Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu mayyattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Qalu tallahi laqad sarakallahu alaina wa in kunna la khotiin. Ayat 90 siji karo 92. 90 karo 91. Aku mau muni piye? 90 kalih 90 setunggal. Iki piye to kok ngomong bener kok disalahke. Ora beres iki pokoke. Oh, aku mau muni 90 kalih. Kalih setunggal. Besok Rebo mripatku tak operasi rak mat kaya. Ora terus mat kaya. Lah nek ngene iki jan ramat. Nek ora mat ki arep ngonek-onekke barang ra tedan. Innahu sak temene utawi kelakuan. Ae tegese asakna. Utawi kelakuan tingkah wal muhaddisa lan wong sing muhaddis, wong sing ngomong. Man sapane wong yataki kang takwa sapa man, wedi sapa man, ma'asiyallahi ing maksiat Allah, wa yasbir lan sabar sapa man, ngala azan nasi ing atase gawe larane menungso, wal mihani lan ing atase ujian-ujian. Fa innallaha mongko sak temene utawi Gusti Allah iku layu dingu, ora bakal nyiak-nyiakake sapa Gusti Allah ajrul muhsinina ing ganjarane wong kang bagus-bagus. Waya kumulan jumeneng apa az-zahiru
kang pertela maqamad dhamiri ing panggonane sing samar li istimalihi krana kewengkune sing samar ngalanak taini ing atase sifat loro alladzaini hiya sifat loro huma kang utawi sifat loro iku atakwa takwa wa sabru lan sabar. Sing zahir niki ngenggon-goni kedudukan sing samar krana kewengkune sing samar ana ing dalem naat loro. Kuwi susunan nahwune ngono kuwi. Sing sapa wonge takwa. Sifate nomor 1 takwa. Takwa iki maknane wedi, makna kamus nika takut. Dadi takwa niku wedi. Ora masjid. Darane masjid takwa. Wedi. Engko terus jenengan ming waton sapa masjid sing jenenge masjid takwa. Masjid Bakulan, masjid Nokrama. Lah ngopo ndina-ndine lah kan takwa. Wah. Kayak neng kono ming tenguk-tenguk sendetan cagak. Takwa niku wedi maksiat marang Gusti Allah. Maksiat iki ya ana kalane nerjang larangan, ana kalane ora nandangi dawuh. Di maksiat iki ya werna loro, ora nandangi dawuh iki ya maksiat. Wong dikon ngaji kok ora ngaji iki ya maksiat. Wong ngaji iki fardu sih kok. Ora kok nek ra ngaji iki ra apa-apa, kuwi maksiat. Karena ngaji fardu diferdoke kita ora temandang niku bagian saka maksiat. Nerjang larangan ya maksiat, gek larangan ki ya werna-werna. Kadang larangan sing lafate haram, larangan sing sifate haram. Ngen-ngene haram ki mung nang nggon badokan. Nah, karo kuwi gampang ngedoi larangan ora mangan panganan sing haram gampang nek niku kaya. Ning sikap haram, tingkah haram niku ya didoi. Sebab nerjang sikap sing haram, nerjang tingkah maupun kelakuan sing haram niku ya maksiat. Nek omongan ya misalkan kaya jenengan ki ngrasani nyacat, misuh barang ngeten niku. Niku berarti omongane nerjang haram, maksiat. Nyacat, ngrasani, misuh. Ditambah nek karo sing lanang nyente-nyente. Kuwi ya nerjang haram kok ya. Wong termasuk etika adabe bojo wadon niku nek nyuwara kudu ora luwih seru marang suarane sing lanang. Lah kok apa-apa seru. Lah kecuali sing lanang budheg. Lah nek sing lanang budheg ki seru ning lafat serune ora nyente. Mula kula matur nyentene niki seru getak ora kok seru karena sing lanang budheg beda lho iki maknane. Kuwi ya maksiat to, sithik-sithik nyente. Nyalahke segawe nyoh gek duntal. Wah iki. Maksiat ayo nek kuwi. Karo bojo lanang jeka ngono. Le nyalahke karo rada di serokke di bantingke nika nyoh gek duntal. Wah, iki parah nek. Niku maksiat ayo wong karo sing lanang ora ngejeni to. Pokoke maksiat tumpah banget. Ora kok mengkur masalah pangan. Ora masalah kuwi tok ya omongan ya maksiat sikap.
kadang sikape haram ra krasa. Punya sikap maupun punya tingkah laku sing sekirane dosa ora krasa. Ya maksiat tok ya. Mbok menawa sing lanang li ngekeki kurang akeh. Kurang akeh terus tingkahe sikape rada nyepelekno rada ra ngajeni. Gandeng li ngekeki duit belanjan ming titik ngono ae. Nek pas gelem ya gaweke wedang, nek ora gelem ya men gawe dhewe. Ayo nek pengen ngombe men gawe dhewe. Ngekeki belanjan 50 kondoro misalkan. Umpamane maksiat ya ngono kuwi. Kadang kalau wong wedok iki ora sadar, ora krasa nek ngono kuwi iki maksiat. Malah kepara duwe tingkah sing kaya keten iki merasa benar sih, nganggo tangaluk utawa nganggo digathukke tentang pemberiane sing lanang, digathukke tentang belanjani sing lanang misalkan ngono terus jedulke tingkah rapik. Ngono kuwi ada perasaan benar. Gandeng le blonjo ming 50, terus tingkahe karo sikape rada gelem ora-ora, itu duwe perasaan benar. Padahal tetep ora benar. Lah nek yo ming 50 lah wong cetoket awal rabi ngerti nek sing lanang ki nyambut gawe laden tukang. Wong ngerti nek laden tukang ki pira bayane kok balik nek dikeki 50 protes. Anak DPR ngono kuwi kok ya. Lah iki ming laden tukang, Cik. Kadang sok ngono-ngono kuwi. Kadang merasa benar juga ana sing ya niku gara-gara sing lanang kuwi iki ngekeki 50 neng mbokne sing wedok utawa bojo wadone nesu. Gara-gara sing lanang ngekeki duit 50 mbokne. Terus sing wedok nesu. Nak ndidit wae apa-apa kekke mbokne. Padahal ming 50 ning legedhekke berita apa-apa. Ora medeni wong kuwi. Lah wong saka D50 kok balik apa-apa. Wong ra duduwen kok apa-apa. Nak ndidit wae apa-apa kake mbokne. Dadi apa iki cemburu apa piye dan itu salah besar ya. Sing jenenge wong lanang iku nek kudu gawe apik memang urutane mbokne sik lagi bojone. Dengan satu syarat masing-masing ora ditinggalke, masing-masing ora terlantar. Wong yo kabeh dupakara, kabeh dulungi. Nek diprosentase cetha mbokne wae ming 50, gek bojone le ngekeki malah 300. Iki sing mbokne ming keki 50, sing wedok keki 300 kok cemburu. Kok nesu ra trima. Ya nek guyone ngono ijolke. Guyone lho. Sing wedok iki dijolke ya gelem. Sing wedok iki dijolke ya gelem. Ning kok wedok liyane kuwi lho sing marai gemang. Sing repot ki wedok liyane sing gemang ki. Weruh lanangane kok ngono ki ya memeng, Jek. Memeng lah iki dialap apane kok ngene iki ngono kok ya. Dadi aja gaya ijolke delok awake dhewe sik kaya. Nah awake dhewe iki bagus resik duwite akeh kae. Rada wangun ngijolke insyaallah liyane ana sing gelem lah mung blangkran kok ngono sih. Sapa sing gelem kok ya aneh-aneh.
Mikir sikik kudune kok ya. Lah wong jajal dolan ning sar sapi malah weruh wedhus njungkit-njungkit. Wah, iso mah jundul-jundul mubeng kae. Iki gek ngopo? Jebul tok diceraki kuwi mau. Wedhuse wedi apa meneh wong. Lah iya iki hukum sing jenenge ngibadah niku ngeten niku ning akeh. Wong wedok iki sok-sok merasa benar karena memang pisan nyuwun ngapunten biasane atine rada atos, ora tau kesiraman, ora tau ngerti paugeran agama sehingga sikap seperti itu dianggap benar. Gek nek dikei ngerti iki kono lah biasane mbantah ngeyel karena ra sesuai karo karepe. Lah ini tantangan. Nek kita sing dadi wong lanang nek kongang kuagan ya ngomongi ditampa syukur ora ya wis. Enak ta ora usah nganggo ijol-ijolan nek iki. Pokoke ya nek kuagan ngomong ngono ngandhanono ditampa syukur ora ya ora apa-apa. Kanggo sing putri-putri ngerti ya ngono kuwi iki maksiat. Ngerti ya ngono kuwi iki dosa rasa gaya. Ya mungkin sing lanang trimo meneng, mungkin sing lanang trimo ngalah. Ning ngerti ya jenengan ki mencetak catatan ana ing dalem bagiane malaikat ngatit. Ketoke gaya ngatit nyatet. Dadi ora main-main kok ya saiki ngono iso ngleling, iso kemayu. Iso piye ngono. Kuwi mung saiki. Ning engko bengi ra ngerti to, sesuk-esuk ra ngerti to. Sapa ngerti engko bengi Israel teko? Sapa ngerti sesuk-esuk Israel teko? Arep nama kae wah mlebu kubur ijen kono dengap-dengap. Mula urip ki ora mung sekedar menang saiki, gaya saiki, duwe citra baik ning wektu saiki. Nggo ngopo kabeh kuwi nek mung marai ra slamet. Jal nggo ngopo? Ora ana paedahe. Saiki dadi wong asor, dadi wong ina ora apa-apa. Menurut pencitraane kaya-kaya ki ora bener apa-apa, ning kok kubure mulya. Ora butuh pencitraan, apa meneh butuh gaya ning ngarepe sapa? Nek gaya ki arep golek gaya ning ngarepe sapa? Ning ngarepe kancane wong nek ketemu ya arang-arang, ning ngarepe tangga ya nek tangga cocok, nek ora wong sok ora cocok sih. Malah tangga ki jebul ning burine jenengan ki grenang-greneng cimalaen. Tangga ki grenang-greneng wangun kae. Kayak ketoke kok ngono nak karo sing lanang walake ra ilok-ilok omah ngono kuwi tangga kuwi. Yo ketoke kaya ya weh enak karo sing lanang ya. Sing siji lho ling lengkapi. Mbuh, ling ngaji ki cementel ora to. Malah lengkap. Dadi mah lengkap. Sing sijine mah nerangke. Mula ngaji ya ngaji ning aja ning kono. Angel banget. Wah, iki ketemune wangel. Dan sing tak terangke niki underan maksiat harian. Underan maksiat harian. Kenapa? Karena memang ora esuk awan sore bengi urip kita itu ning jero omah kono. Sehingga terjadinya maksiat luwih akeh. Wong uripe awan esuk sore ning kono kuwi. Nek ning jaba ngono mah rate akeh wong metu arang-arang.
Nek ro Gusti Allah mah ora maksiat, wong jenengan angger mancing ya adan. Ning jebul maksiate ning nggon jero keluarga kuwi. Ora ngerti karena ora dingelmoni karena merasa benar kuwi mah. Nek wis terjadi ngono ki pripun? Wayasbir, ya sabarlah. Wis sabar. Nek tafsire ten mriki sabar ing atase gawe larane menungso karo ujian-ujian. Ati nalika wong liya do gawe lara kita sabari. Umume gawe lara ki ora gawe lara awake, ning gawe lara atine. Sering kita niku srawung keslentik akhire lara atine, akhire lara perasaane. Ya ora sak metu meneh. Karena esok awan sore bengi kita niku uripe akeh leneng omah, sabaro nalika pasangan gawe lara atine awake dhewe. Kok kula matur ngeten karena pasangan luwih wani, luwih kendel gawe lara mbangane tangga. Nek tangga ngono mikir areng gawe lara niku mikir wong nyatane jenengan nek omong karo tangga utawa nek nanggapi omongane tangga kuwi alus basa kok. Nek karo tangga ora do alus do basa. Pundi Dik ajeng ngungak pasar. Lho. Ning nek nang omah iki arang basa. Basa kowe ora alus saya ora. Nah nengki neng omah luwih berat, makane sering kali kahanan omah ki gawe lara atine awake dhewe sabar. Wis ben disabari. Ning yo prakteke angele ra elok-elok. Nek oleh kula matur, salah satu pemicu agar supaya kita niku iso sabar apa wae sing ana niku golekno ridane Allah. Aku arep golek ridane Allah wae. Aku arep golek ganjarane Allah wae. Engko ora rada iso mengarah ning sabar. Ning nek jenengan isih berharap balasan apike, aku tak ngene men kono bales apik. Misalkan sing kakung aku tak ngene ben bojoku bales apik. Sing putri ya aku tak ngene men bojo lanangku bales apik. Iki engko nek nampa balesan ratek apik atine lara banget. Kene iki berharap diapiki kok malah kaya ngono. Wole mati lara banget iki. Mula krana Allah wae. Nek krana Allah ora kepenak. Ngekeki duit karo nyikapi apik nek sing kakung-kakung ngono ya krana Gusti Allah. Ben Gusti Allah ganjar, ben Gusti Allah memberi barokah. Pipite sing wedok ora ngerti ya ora apa-apa wong aku golek ridane Allah. Dadi rada iso menep. Rada iso menep ngenggokke tujuan saja. Tujuannya orang golek perhatian, orang golek balesane sing putri, tapi tujuannya golek barokah Allah. Iming nata ati aku arep golek ridane Allah ngono wae. Ditata atine. Engko nek golek balesan ki wong ora mesti gelem bales ngono ki. Lah wong gampangane lho iki gampangane sing lanang ki istilahnya ngerti nek sing wedok agi rada tengkrekes. Sing wedok awake rada tengkrekes. Akhire sing lanang ki godhog wedang dhewe gawe wedang, rampung gawe wedang ngombe, rampung ngombe umbah-umbah. Sing lanang kuwi. Wah, masalahe ngerti nek sing wedok agi ora sehat. Harapane men sing wedok ki yo ngerti. Salah satu bentuk ngertine ki malah iso omong matur nuwun ya Pak karo diapura, aku rung iso ngendheng-endheng ki wong awakku rada ora sehat. Ngono sing lanang le nampa iso srek. Karena berarti disikapi dengan tembung sing ngerti. Ning ora ngerti ya nalika kita niku ki gawe wedang dhewe terus umbah-umbah dengan alasan ngerti nek sing wedok agi lara, jebul jawabane sing wedok malah tonji jele omong. Nah, mbok ya wong lanang ki ngono kuwi ngono iki dadi lara to.
Piye nek ngono ki Jan? Waduh kene iki ming ngarep ngerti malah kono iki mbok dadi wong lanang iki mbok ya ngono kuwi. Dadi geser to. Ha iki nek ati ra menep, ati ra mapan arep golek ridane Allah, nang wati tonjit. Tenan nang wati jan kaya gebodem bobot 4 kilo. Gene ya iso. Malah mbah-mbah kok muni gene ya iso. Mula tenan, Pak. Mang tata atine segala macam temandange niku golek ridane Allah karo golek ganjarane Allah kae. Sing wedok ngakoni ya oleh, ora ngakoni ya oleh, selesai. Dadi kabeh engko tertata karo termotivasi. Biasane nek wis ngono kuwi, nek jenengan ki benar-benar dadi lho. Lenata ati iki dadi golek ridane Gusti Allah Taala. Niki mengke malah termotivasi. Terdorong biasanya semangat sekali. Ora tido-tido, ora wigah-wigi, nandhangi apa wae iki semangat. Karena incengane ridane Gusti Allah, incengane ganjarane Allah. Lah engko pasangan maksude bojo ngarani pora, nganggep pora, ngalem pora, ora urusan, setuju jan sakarepe. Wong aku golek ridane Allah. Sing wedok ya ngono wae, aku iki ngene iki golek ridane Allah. Dadi sing kakung ngarep piye to piye monggo, sing penting aku oleh ganjarane Allah, sing penting aku oleh ridane Allah ngono. Maka sikap sing terjadi niki mungkin mesti luwih apik. Mesti sabar ngono. Sabar ing atase ujian, sabar ing atase nampa sikap-sikap sing ora nyenengke. Angel iki pancen karang nek le maca wae gampang. Le maca tulisane iki gampang. Kowe nek jenengan yo maca tulisane wae yo angel kok yo iki wae. Ini sarwa angel. Lah kok kula ndadak nerangke kaya keten. Gawenen utawa enggokno tujuane golek ridane Gusti Allah kenging napa? Golek ganjarane Allah kenging napa? Sebab terusane ayat niku Allah ngendika Allah niku ora bakal menyia-nyiakan ganjaran. Ora bakal menyia-nyiakan ganjarane wong sing do bagus-bagus. Wong sing do gawe bagus. Lah iki penyemangat Mas iki. Apapun tingkah bagus utawa kelakuan bagus sing kita lakoni iki mesti ana ganjaran. Karena Allah wis memberitakan, wis menginformasikan, tenangno pikirmu. Allah kira bakal nyiak-nyiakake ganjarane wong sing do gawe bagus. Ya kira ya kepenak nek jenengan imane mapan mantep banget kok ya nampa ayat ngene iki. Makane sapa sing kira-kira kebagusan ngamal apik tandangi ngono wae. Wis tandangi ora usah piye-piye. Tur iki golek ajra, golek ganjaran. Ajrul muhsinin niki sing doyak niki ganjarane ora usah anggepan, rasa biji. Engko pasangan utawa wong liya nganggep karepmu ora ngarepmu, biji karepmu ora ya karepmu. Mula sabar kuwi mau wis paling sip ming sabar. Kepenak nek ngoten iki. Mang praktek nek ngeten iki rak mengke ati iki luwih menep, luwih semeleh ngono lho. Tur ning cengel ora kenceng. Lah jenengan dadak krana wong terus nek krana wong terus iki ternyata sing dikrononi ya ora tau iso ngekeki hal sing sesuai dengan keinginane. Aku ki ingin diakoni ning ternyata ora ngakoni. Aku ki pengen kowe ki paham ngerti ning ternyata ora paham gak ora ngerti. Akhirnya ning cengel kenceng. Ya ning cengel ya kenceng tenan ya terus. Ketoke ya dadak ngombe anu. Ngombe bawang lanang karo madu. Nggo ngedukke tensi kuwi.
Ya niki tenan, ternyata kebaikan itu jarang orang menerima, mengakui. Makanya Allah selalu wanti-wanti sabar. Wong urip iki sabar. Terutama gawe larane wong ning awakmu iki disabari. Aja pengin bales. Cara donekke ngono aja genti ngonekke. Wis ben rasane genti ngonekke. Sabar iki ya ora pengin bales kok ya. Ya ora ning omah ra ning jaba nek dilarani iki aja bales. Wong kok ora ngerti marang kahanan. Engko jenengan tuh langsung bales, kaya kowe iki apik-apik wae. Wis cukup men. Iki kok dadi undet-undetan, yakin urip. Ayo selalu berburu kebaikan. Sing kebaikan itu ki niate golek ajrul muhsinin, golek ganjaran. Jadi kebaikan yang kita lakukan ini cukup Allah sing ganjar. Lah engko wong liya itu media karo lahan saja. Nek sing lanang golek ganjaran ngupakara sing wedok ya anggap wae sing wedok ki media utawa sawah nggo golek ganjaran. Nek sing wedok golek ganjaran ya sing lanang ki media saja. Rasah diarep-arep pengakuane wong ya ora mesti ngaku, ora mesti biji, malah sing paling rada parah niku ora mesti ngajeni. Iki sing rada parah. Wis direwangi ngene ngono ora diajeni. Lara ta nek dirasake. Mula rasah digoleki sisan wae. Ngajeni karemu ora karemu sing penting tak tandangi aku mati. Sanguku akeh nang kono ijol widodari mahawar. Nek ijol ning kono wae nek nang kene angel. Masalah ya kahanane jenengan wis parah kok ya. Digolek widodari kene wis angel nek ketoke mburi iki rada angel kuwi. Lha kahanane ya parah kok ngono kok ya. Lah wong mlaku wis diseret kaya tipak ula. Golek widodari iki kok aneh-aneh. Niki terus ke sesuk. Muga-muga dadi ridani Allah. Atine dituntun ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Urip ayem tentrem mempeng ibadah, mulya kubur tekan akhirate. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu alam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.